Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ajaba nuli nyembadani sapa Maulana Ishaq. Fa nazala nuli mudun sapa Maulana Ishaq ma'ahum serta rijal. Falamma mathala mongko ing dalem semangsane wis njenggrengake sapa Maulana Ishaq baina yadil maliki ing dalem ngarepe raja. Kala mongko ngucap sapa raja lahu maring Maulana Ishaq, innali bintan hiya thamaratu fuadi. Temen iku kedue ingsun sapa bintan anak wadon hiya kang utawi bintun iku thamaratu fuadi buah hati ingsun. Wa falqatu kabidi dan sepotong hati ingsun. Wa ya utawi binti al ana ing dalem saiki iku maridhatun lara. Wa qatala lan temen wuswe apa maraduha lorone binti. Wa ayat dan membuat tidak berdaya utawa ngape sake al atiba ing pira-pira dokter apa ilajuhu ngobati marad. Singkat cerita, setelah Maulana Ishaq setuju mengikuti sayembara menyembuhkan putri Blambangan, turunlah dari gunung untuk menemui sang raja. Setelah berbasa-basi dengan sang raja, kemudian raja berkata kepada Maulana Ishaq, Tuan, saya punya anak perempuan. Dia adalah buah hati saya. Sekarang sedang sakit dan sakitnya sudah lama. Dan sakit ini ternyata membuat dokter tidak berdaya untuk mengobatinya. Ini cerita siapa? Raja Blambangan kepada Maulana Ishaq. Kemudian lebih lanjut, Raja Blambangan berkata lagi, fa in kana indaka dawa'un fa inni altamisu minka an tudawiyaha wa tu'alijaha. Fa in kana mongko lamun ana iku indaka ing dalem sandingi sira apa dawa'un obat, Tuan, jika panjenengan mempunyai obat, fa inni mongko setune ingsun iku altamisu mohon sapa ingsun mingka saking panjenengan antudawiya ing yen to ngobati panjenengan ha ing binti wa tu'ali jalan ngobati panjenengan ing binti. Fala alladzalika mongko menawa mengkono oleh ngobati panjenengan yakunu iku ana apa zalika sababan dadi sebab li syifaiha maring kesembuhane binti. Jika panjenengan punya obat, saya mohon obati putri saya. Siapa tahu sembuh atas jasa pengobatan panjenengan. Fa ini, kemudian raja menjelaskan lagi di hadapan Maulana Ishaq. Fa ini mongko setune ingsun iku nadar tu nadar ingsun biqauli kelawan pengucap ingsun. Mandawaha barang siapa yang mengobati binti wa alajaha tegese mengobati binti fasufiyat kemudian sembuh sapa binti faya mongko utawi binti lahu kedue man iku zaujatun dadi bojone wa apa itulan paring ingsun hu ing man ma'adzalika sertane zaujah nisfa bali ing separone bondo ingsun minal mamlakati saking kerajaan. Bahkan Tuan, saya telah bernazar, barang siapa yang berhasil menyembuhkan putri saya, maka putri saya akan saya berikan kepada orang tersebut sebagai istrinya. Bahkan saya akan tambahi, akan saya berikan separuh dari kekuasaan Blambangan untuknya. Mendengar penjelasan dari Raja Blambangan ini, apa yang dilakukan oleh Maulana Ishaq, fa'akbala kemudian menghadap sapa Maulana Ishaq ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Wa tadarru'a lan tadarru' sapa Maulana Ishaq ilahi maring Allah bidu'ai kelawan doa. Wa atalan yen to paring sapa Allah ing anake raja dawa ing obat yakunu kang ana bihi kelawan dawa apa asyifa'u kesembuhan. Berdoalah Maulana Ishaq kepada Allah Subhanahu wa ta'ala memohon kesembuhan putri sang raja. Jenenge wali, doa mustajab. Di dalam hadis qudsi pada seri kemarin saya terangkan
kuntu sam'ahul ladzi yasma'. Apa yang diucapkan oleh kekasih Allah akan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apa? Fabariat. Kemudian sembuh sopo anak raja. Bismillahi dengan izin Allah fil khali ing dalam saknalika. Seketika itu juga sembuh. Bahkan waqomat lan ngadeg sopo anake raja ka'anna manusitot kaya oleh dilucuti sopo anake raja min iqalin saking tali. Akhirnya sembuh. Fazawaja nuli ngawinake sapa al-Malik raja Maulana Ishaq ing Maulana Ishaq bintahu ing anake raja wa atolan paring sapa raja ing Maulana Ishaq paring-paring nisfa baladihi ing separo kerajaane Malik wa malaka dan menguasakan sapa Malik ing Maulana Ishaq fihi ing dalam balad untuk memenuhi janjinya dinikahkanlah putri sang raja dengan Maulana Ishaq dan diberilah Maulana Ishaq separuh dari kerajaan Blambangan untuk ia menjadi penguasa di sana. Fakana dzalika mongko utai mengkono. Fakana mongko ono apa dzalika mengkono madkur iku sababan dadi sebab. Sebab apa li suhulati du'ain nas maring gampange ngajak wong ilal islami maring Islam. Falam yazal mongko ora leren-leren sapa Maulana Ishaq iku yatu mengajak sapa Maulana Ishaq ing annas ilal islami maring Islam hatta aslama hingga Islam sapa kathirun wong akeh min ahli baladi saking penduduk kerajaane Maulana Ishaq. Wa fi dzati yauminan ing dalam salah siji dina dakhala mlebu sapa Maulana Ishaq ala Maliki Blambangan ing ngatasi raja Blambangan. Dikisahkan pada suatu hari Maulana Ishaq datang menemui Raja Blambangan. Faqala kemudian berkata sapa Maulana Ishaq lahu maring raja Blambangan, ya abati hu bapak ingsun. Disebut ya abati wahai bapak ingsun karena apa? Saat itu memang sudah menjadi mertuanya. Ya abati oh bapak ingsun, ini setune ingsun iku jitu teko ingsun ka ing panjenengan. Atu hale ngajak ingsun ka ing panjenengan min ibadatil authan dari meninggalkan menyembah patung. Wa tibai syaiton dan mengikuti setan. Ila ibadatillah maring nyembah Allah. Rupane sapa al hayyil qayyum, al muhyil mumit, al malikid dayyan. Bapak kula sowan dateng panjenengan. Tujuane setunggal ngajak panjenengan meninggalkan menyembah patung, meninggalkan mengikuti setan. Saya ajak untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Waqul lan ngucap sira asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan sekarang juga Bapak ucapkanlah syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa reaksi Raja Blambangan mendengar seruan menantunya yang tak lain adalah Maulana Ishaq? Falamma sami'a kalama Maulana Ishaq taghayyara wajhuhu wa khamarra wa tanammara wa tama'ar. Falamma sami'a mongko ing dalem semangsane krungu sapa Raja Blambangan kalama Maulana Ishaq ing omongane Maulana Ishaq taghayyara mongko rubah apa wajhuhu wajahe raja wa marolan dadi abang apa wajahe raja wa tanammara lan terlihat buas apa wajahe raja wa tama'ara lan pusat pasi apa wajahe raja wasalalan menghunus sapa raja saifahu ing pedange raja wa ahwa dan mengarahkan sapa raja bi kelawan pedange nahwa Maulana Ishaq ing arahe Maulana Ishaq qailan hale wong kang ngucap illam takhrujil an jika kamu tidak keluar sekarang juga min baini yadai dari hadapan saya au kok tumoko nibano ingsun baina hamika ing dalem antaraning dhuwur sirai sampean wa jismika lan awake sampean al firaqa ing pisah. Reaksinya tidak terduga. Ternyata raja marah luar biasa. Sampai menghunus pedang
Pedang itu diarahkan kepada Maulana Ishaq sambil berkata, kalau kamu tidak segera keluar dari hadapan saya, maka badanmu akan saya pisah, saya jadikan dua. Akan saya potong menjadi dua. Wah, Maulana Ishaq ternyata wedi juga. Fakhoroja kemudian keluar sapa Maulana Ishaq hariban hale wong kang mlayu. Mlayu Maulana Ishaq. Lah wong ape dibelah dadi loro awake. Lah ini menunjukkan Maulana Ishaq meskipun waliyun min awliyaillah juga tetap manusia biasa. Dan ini patut dicontoh. Yang namanya bahaya itu harus dihindari. Tidak seperti film-film Wali Songo di TV, di layar lebar. Terus memperlihatkan sisi kesaktiannya. Wah, itu payah itu ya. Kursektine tok ilmune mboten dipun ketinggalaken. Lari, singkat cerita lari. Maulana Ishaq. Wa dakhala lan mlebu sapa Maulana Ishaq al-ghabata ing hutan mutaghayyiban hale wong kang delik bersembunyi di hutan. Wa kanat lan ono ketika itu zaujatu sapa bojone, wa kanat lan ono sapa zaujatu bojone Maulana Ishaq. Inda dalika ing dalem nalikane mengkono kejadian iku kot madot temen wis liwat li hamliha kedue hamile zaujah apa sabatu asyurin 7 wulan. Fabakat nuli nangis sapa zaujatuhu fi baitiha ing dalem omahe zaujatuhu li firaqi zaujiha karena berpisah dengan suamine zaujatuhu muhatatan hale wong kang diliputi bidulmatil husni kelawan pira-pira petenge kesusahan wa tafakkuri lan pikiran. Pas kejadian itu berbarengan dengan usia kehamilan istrinya 7 bulan. Jenenge wong wedok bojone ra ning omah hamil tuwa ya nangis. Ya susah, mikir kepikiran terus. Falam yazal nuli ora leren-leren sapa Maulana Ishaq muhtafian khale kang delik fil ghabati ing dalem pira-pira hutan. Meskipun istrinya sedang hamil, ya Maulana Ishaq tetap delik karena diancam akan dibelah badannya menjadi 2 oleh sang raja. Wal bawati lan delik ing dalem pira-pira jurang mutawakhisan khale wong kang tawakhus gersah atau punya perasaan takut. Laisa kang ora ana lahu kedue Maulana Ishaq apa anisun kang bisa ngayemake ilal wuhusu angin hewan buas wan nujumulan pira-pira lintang adati kang bersinar di atasnya. Fada'a kemudian berdoa sapa Maulana Ishaq robawa ing pangerane Maulana Ishaq fi akhdi sa'rihi ing dalem membalas dendame Maulana Ishaq min maliki Blambangan saking raja Blambangan. Maulana Ishaq bersembunyi di hutan ya. Dari hutan satu ke hutan yang lain, lembah satu ke lembah yang lain. Bingung Maulana Ishaq. Wis bojone hamil, diancam akan dibelah menjadi 2 badannya oleh Raja Blambangan yang tak lain mertuanya. Sembunyi dia. Sembunyi. Kemudian berdoa kepada Allah agar Allah membalaskan dendamnya. Fa'angzala nuli ngudunake sapa Allah ala ahli Blambangan ing atase penduduk Blambangan. Al-waba ing wabak wal mautan lan kematian, matine kewan nek mautan nggih. Asbaha kang dadi sapa rajul wong lanang minhum saking ahli Blambangan iku maridon lara. Falam yamsi mongko durung tindak urung mlaku sapa marid ila makbudun angin mesti pundhut nyawane kata mata ing mati minhum saking ahli Blambangan sapa kathirun akeh minar raiyati saking raja. Walam yaktir lan ora mampu sapa akhadun wong suci ala dafitil kalbalia ing atase nolak mengkono coba mengkono apa jenenge ujian nggih. Fahasidan uli susah sapa al maliku raja husnan kelawan susah syadidan kang banget hatala yaduka hingga ora iso ngicipi sapa malik atau ama ing panganan wala yaktakhilalan ora nyenyak sapa al malik bil manami kelawan turu.
Akhirnya berdoalah Maulana Ishak agar Allah balaskan dendamnya kepada Raja Blambangan. Tenan, Allah menurunkan wabak di Blambangan. Banyak orang sakit belum lama kemudian mati. Akhirnya banyak sekali penduduk Blambangan, rakyat Blambangan yang meninggal dunia. Keadaan ini membuat raja susah. Makan tidak enak, tidur tidak nyenyak. Faqala nuli ngucap sapa Malik, inna hadhihi lamin syu'mi dzalikar rajul. Setuhune iki baliyah, iki keadaan yang membingungkan karena banyak kematian, banyak orang yang sakit. Iku lamin syu'mi dzalikar rajul, iku saking olone mengkono wong lanang. Iki jelas perkara Maulana Ishak. Jarene rojo wasukmu waladilan ilo-ilode anake rajul alladzi kang huwa kang uta alladzi al ana ing dalem saiki hamlun niku sedang dikandung lain wadu'at lamun nyekti lamun melahirkan hu ing walad sapa ibnati anak ingsun la ulqiyan nahu nyekti bakal buang sapa ingsun ing walad fil bahri ing dalem segara ben coba iki ilang. Anak iki pokok besok wis lahir tetep tak buat ning segara karena pemikiran Raja Blambangan mengaitkan ujian itu adalah min syu'mi siapa Maulana Ishak dan min syu'mi anak dari Maulana Ishak yang sedang dikandung. Syu'mi itu kan tidak berkahi falam matamma hamluha mongko ing dalem semangsane wis sampurna apa hamluha usia kandungane ibnatul Malik wa analan wis teko apa awanu wadai mongso nglahirake waduat mongko melahirkan sapa puter ibnatuhu waladan ing anak dzakaron kang lanang ka anau kaya setune walad iku adzhabul ibrizu emas murni fa akhadha nuli ngalap sapa ing alwalad sapa almaliku raja wa wada'alan menaruh sapa raja ing walad fitabuti ing dalem apa jenenge kotak wa amarolan perintah sapa almalik bilqaihi kelawan membuang tabut fil bahri ing dalem segara fahamalan nuli nggawa hu ing tabut opal ma'u banyu yas'atu khali munggah apa mak wayang silulan mudun sapa apa tabut bainal amwaj ing dalam antarane pira-pira ombak mahfudhon khalid dijaga bi khifdillah dengan penjagaan Allah wa mahfufan lan diliputi diubengi bi inayatihi dengan pertolongan Allah atau perhatian Allah wa kana lan ana apa dzalika mengkono iku min ba'di karomati ahli wilayati setengah saking pira-pira kramate ahli utawa wapiro-piro waline Gusti Allah. Singkat cerita, setelah putri Blambangan yang tak lain istri dari Maulana Ishak melahirkan, anak tersebut dimasukkan ke dalam kotak, ke dalam peti untuk dibuang di laut, diombang-ambingkan ombak di tengah laut. Tapi Allah tetap menjaga anak tersebut meskipun dihempaskan oleh ombak yang tinggi. Ini adalah bentuk daripada kramate Maulana Ishak. Anake dibuak ning laut itu tesik selamat. Wa bainat tabutu kadzalika itmarrat bihi safinatut tujar lan ing dalem antarane utawi peti kadzalika ku kaya mengkono diombang-ambingno ombak itmarat dumadaan liwat bihi kelawan tabut sapa safinatut tujar apa praune pedagang min ahli Gresik dari penduduk Gresik Fara'a nuli ningali sapa penduduk Gresik dalika tabut ing mengkono peti fa akhadhu nuli ngalap sapa ahli Gresik ing tabut wa fatahulan buka sapa ahli Gresik ing tabut faidan mongko tumadaan fi iku ing dalem tabut sobiun utahe bocah cilik mauludun kang dilahirake nuru kang utawi cahayane sobiku yastau terang apa nur wa waju utahe wajahe sobiku mithlul qamari kaya dene bulan yatalam mau kang bersinar terang apa bulan delalah pas peti niku diombang-ambingkan ombak di tengah lautan ada perahu pedagang dari
milik saudagar dari Gresik lewat. Diambillah peti itu, diselamatkan. Setelah dibuka ternyata isinya adalah seorang bayi yang baru saja dilahirkan. Subhanallah, wajahnya terang benderang. Wajahnya mengeluarkan cahaya. Wa kana lan ana apa haula itujar, mengkono pedagang yuriduna iku ngarepake sapa tujar asafaro ing lunga ila Bali jazirati Bali. Sebenarnya tujuannya mau ke Bali. Fahamalu, karena mau ke Bali tetap mereka membawa hu ing sobi. Hatta wasalu hingga tumoko ila Bali salimina hal selamat robihi natur membawa keuntungan. Akhirnya tetap bayi ini dibawa ke Bali. Setelah selesai, falamma qadha autorohum. Mongko ing dalam semangsane wis menyelesaikan sapa ahlu Gresik autorom ing pira-pira kebutuhane ahlu Gresik roja umangka Bali. Sopo ahlu Gresik min Bali saking Bali mustaskhibina halim membawa serta lidzalikal maulud maring mengkono bayi hatta wasalu hingga tumeka sopo ahlu Gresik ila tandes maring tanah tandes sumarta halu nuli budalan sopo ahli Gresik minhu saking tandes falam yazalu moko ora leren-leren sopo ahli Gresik sairina halim mlaku kabeh hatta wasalu hingga tumeka sopo ahlu Gresik ilang Gresik maring tanah Gresik fanazulu kemudian mudun sapa ahlu Gresik fi minain ing dalam pelabuhan hunaka kang ing dalam mengkono Gresik wa kharaju. Singkat cerita setelah urusan di Bali selesai pulang ke Gresik ya. Sampailah kepada pelabuhan ya, pelabuhan Gresik ya. Sampai kepada pelabuhan Gresik fanazalu kemudian turun sapa ahli Gresik fiminain ing dalam pelabuhan, turun dari pelabuhan. Hunaka ing dalam mengkono Gresik. Wa kharajulan metu sapa ahli Gresik minal bahri saking laut ilal bari maring daratan. Setelah sampai di pelabuhan Gresik, turun dari perahu naik ke daratan. Tuma salamun nuli menyerahkan sapa ahli Gresik dalikal maulud ing mengkono bayi ilam roatin kepada perempuan. Yukalu kang diucapake ilha kedue imro'ah sapa nyai gede. Kemudian bayi tersebut diserahkan kepada perempuan namanya Nyai Gede. Nggih. Mboten di rumah saudagar sendiri, ternyata diberikan kepada Nyai Gede. Siapa Nyai Gede? Wa ya bintu Said Rojo Pendeta. Ternyata adalah anak dari Rojo Pendeta. Alati kang takodama kang wis dhisik apa zikruha nyebut alati. Faqala nuli ngucap sapa Nyai Gede lahum maring tujar. Kemudian Nyai Gede bertanya kepada para saudagar tadi, liman hadal maulud, ini anak siapa? Faqalu kemudian menjawab, inna hadha mauludun, ini adalah bayi iltaqatnahu yang kami temukan biqurbi mina Blambangan, dekat dengan pelabuhan Blambangan. Yatfu, mengambang sapa maulud alal ma ing atase banyu. Bayi ini di atas peti mengambang di atas air, Nyai, kata saudagar. Fi dakhil tabut kang ing dalem jerone peti. Mendengar penjelasan saudagar tadi, fafarihat kemudian bunga bihi kelawan maulud sapa Nyai Gede. Farohan kelawan bunga syadidan kang banget. Bunga Nyai Gede diparingi anak kalih saudagar dari Gresik. Kenapa kok bunga itka natlam yulat laha walad? Ternyata karena Nyai Gede waktu itu belum dikaruniai anak. Wasamat, setelah diberikan kepada Nyai Gede bayi tersebut, wasamat lan memberi nama sapa Nyai Gede hu ing walad biraden paku kelan Raden Paku. Farobat kemudian mendidik sapa Nyai Gede hu ing walad ahsana tarbiyati kelawan bagus-bagusé pendidikan. Wa khabat lan nyenengi sapa Nyai Gede hu ing maulud hubban syadidan kelawan seneng kang banget. Walakin naulan tetapi ne maulud lam yartadi ora gelem nyusu sapa maulud min ahadin saking wong suwiji minan nisa saking pira-pira wadon. Wa inna makana lan angin pestine nyusu lan angin pestine ana sapa maulud yang masu iku nyesep sapa maulud usbau ing trijine maulud. Ternyata beberapa hari di bawah pengasuhan Nyai Gede, bayi ini ndak mau dikasih disusui oleh perempuan manapun, ndak mau. Akhirnya asupan gizinya itu hanya mengandalkan drijine niki dilebokno cangkeme, dimut ya, disesepi terus. Lah akhirnya ya bingung juga Nyai Gede.
wa kana lan ono ala dzalika ono sapa maulud iku ala dzalika ing atase mengkono keadaan iku ila sabati ayam. Jadi 7 hari di bawah pengasuhan apa Nyai Gede ini enggak mau dimii sapa wae gak gelem. Wa ba'da dzalika melihat kejadian tersebut akhirnya apa? Wa ba'da dzalika setelah itu sakot nyusoni maknane apa maringi ngombe sapa Nyai Gede ing maulud labanal ma'zi ing susune wedhus faqabila nuli nampa sapa maulud wasyaribalan kersa ngombe sapa maulud hu ing susune wedhus. Akhirnya Nyai Gede mempunyai inisiatif untuk diberi asupan susu, yaitu susu kambing. Lagi kerso, bayi itu lagi kerso padahal ijek cilik ya. Raden Paku ya. Ini kan ceritanya Raden Paku. Ternyata maulud yang dibuang tadi adalah Raden Paku. Raden Paku itu siapa? Sunan Giri hada utawi ki kumabarang kana kang ana apa mah min amril maulud dari ceritane bayi yang dibuang. Wallahu a'lam bishawab.